sik to sabar. Aku. Kok jadi gitu kudu jiko dhewe. 10.000 aku. 10.000. Kasih itu bakulan kapok si bakul. Kita kapur kabeh. Ya Allah. Itu dulu 5.000 kok tapi kita sak keranjang. Wes. Alhamdulillah dagangan ente. Jangan entek nak duit. Kamu orang padane wingi iki bisa sok iki poso nah. Iki lan lombok kok. Jajal koyo ngono kuwi.